Copito. Kados mboten wonten pirang tunggal mlebu pisuwun kebun popo. Tansah pinayungan ing kemu bu dumadi. Widodo lampai mung popo. Mekaten paman koso nat. Iki. Iki wayange. Ayo di bapak. Anak Prabu Joko Piton. Wah. Iki sing dikendong ora iso turu karo mayang. Ku tapo iki arep mayang dhewe malah. Ki dalange arep mayang iki. Nek sare kepiye nek mayang kuwi? Mota kata-kata kono. Dening utama ning nata berputi pawalaksana kenyok pari tono anggur ganjar saben dino. Ini kepangandikan rosang noton ngastino ringantos purno anggen wawan cara marang ingkang putra ing pranara praja kutapo kesarut gegering dawih cepiak ngarsa tanggepe muni waduh ampun lima biak ngarsa tanggepe muni ora kaya piso anurat ben katukutukan prapto minggah wonten tinggil binaturna yaya soto pinanggih krama dedek dum iki karo panjange misi jiyo gendenan manyar-manyar pegiantil buntute paplikur walau gimel kemana gebuleng ana ale loco dil
piye mayang ubah kuwi. Tutak-tutak. Entar tutak-tutak. Entar lek gak bubuk. Ira bunyi tau, kata-kata kondor tau. Dul. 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 Eh, ditandangnya, betapa aku nih. Capek-capek, ditendel ke wayangi. Bayon katuping samiro. Katun lumreng kandaning karangang. Kayu mati babat wite marutawar. Kulawan riris marpujenggolinan sroyo Pucungku muni omang rangin Pamiliteng kundur trikundur Udah pacang Giris angin anak.